mari nglakoni maksiat berupa tidak sholat, mari ngono mergawe soalnya duit. Kadang ya subuh engko awan sih. Wah mergawe sik setelah iki. Lha soalnya duit sampean. Teko pangeran iku. Jadi mestine sampean kudu syukur sing akeh ta. Sampean sik nglakoni maksiat tapi sik dimehi kenikmatan berupa sehat. Tangi turu lho sik sehat. Mata ya sik ketok, dengkul ya sik aman. Awak ya gak lara gak apa. Mestine kudu syukur. Padahal mari nglakoni kemaksiatan. Aja mlete ngene maksudnya. Wah, aku gak tahu sembahyang subuh tapi kok rezekiku tambahke aja ngoten. Nek sampean duwe pikiran ngoten niku kaya istilahe napa ya? Tiang ngemis niku biasane langsung sampean paringi ta. Mergi seneng ta mergi blenek? Mergi blenek. Lah kuwatire ngono sampean ngoten lho. Dadi semisal mantun nglakoni kemaksiatan niku sampean kudu getun. Senajan gak getun ku latihan getun.